dikongkon Bathara Guru kok nyegat aku ngono apa piye? Apa dianggep Bathara Rata iki rawani gelut ta piye? Ayo. Bogolon. Lah iso rasa dadak kowe nganggo tata krama sing werna-werna. Kowe mesti arep nyegat karo Bathara Rata, aku tekan bali ning Suralaya. Kowe diutus karo Bathara Guru. Ngono ta piye? Ayo. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Ya Sang Hyang Jagat Karono, ya Sang Hyang Jagat Pratingkah, ya Sang Hyang Catur Bojo, ya Sang Hyang Nilakanta, ya Sang Hyang Giripati, ya Sang Hyang Pasopati, ya Sang Hyang Pasoprabu, ya Sang Hyang Hotipati, ya Sang Hyang Purwacarita, ya Sang Hyang Purwakanda, ya Sang Hyang Manikmaya. Mila sinebut Sang Hyang Bathara Guru ing mengku werdi dadya panutaning panembah titah pujangkara. Mila wisik Sang Hyang Jagat Mata, Jagat Pratingkah, ya Jagat Karana. Labet Sang Hyang Guru ngasta wenang miwiti gemlaring pranataning jagat raya, tuwin menang hamurba sisening bawana. Pramila wisik Sang Hyang Catur Bojo, labet sekawan astaning Hyang Guru. Dene wisik Sang Hyang Nilakanta menika minangka penget bilih tenggo ira Sang Hyang Guru sinung ciri belang. Pramila wisik Sang Hyang Giripati, Pasopati, Pasoprabu karana Sang Hyang Guru angratoni para dewa dewi, Hapsara Hapsari, Widodara Widodari. Pramila wisik Sang Hyang Purwacarita, ya Purwakanda. Lawet Sang Hyang Guru ingkang amrewani lakon ing jagat raya. Hyang Guru ngasta pusaraning kadewatan mangreh para dewa Durandara, Dewa Wataknawa, tuwin Hapsara Hapsari. Adhedhasar adil para marta, sama beda dana denda. Lirik datan nambau kabine. Lambahing pengadilan nindakaken dana wesiasat. Werdine dene sinten ingkang tuhuing tengening sesanggeman datan mangro ing panembah yekti ginanjar ingkang sakmurmat kelawan lelabetanira. Nanging nadyan garwa putra sanak kadang miyang mitra sutresna mongko weya ing panembah sigra pinapratan denda sak bobot kelawan kaluputane. Mula dadal mung lamun sangsaya sumuyut para Jawata mring Sang Hyang Manikmaya inggih awit saking luhuring wibawa. Mata lamun kacaritan luhuring wibawa Hyang Jagatnata tuwin wiyaring prabawa para Jawata kaya sarat witanana pedote pinunggal kang kawicarios. Hanyarengi mangsa palguna Sang Hyang Guru kepareng yasinewa wonten madyaning bali araras Martya Kunda Manik lenggah mungguing dampar sela kanda waru binangun hasesemek babut permadani awarni jingga pinrada sesulaman benang kencana cecawike cakrik puspita sinebaran sari-sari ginondoli-doli sajebat kasturi kongas gantening Sang Hyang Manikmaya ngebeki jroning pasewakan. Nalika semanten Sang Hyang Guru kepareng hangrasuk busana kadewatan kang sarwi kencana mulya sinesutya. Sinasapan baludredi meles kang sarwi mulus pating galebyar, pating calorot erbut praba lawan prabaning Hyang Candra. Tedhahing pukulun Sang Hyang Guru kaya para Hapsara Hapsari kang sami nangkil rerenggan upacara ning kadewatan. Duwin aden-aden kasuwargan kayu klepu dewa ndaru tebok swasa gedhang mas pupus cindhe parijata kencana lombok tirung kang isi mutiara sarta datan kantun dedaharaning para Jawata pelem pertangga jiwa yang jambu dipa nirmala. Sinten to wonten kepareng caket langleng Sang Hyang Manikmaya tanah sanes kejawi amung kami tuwaning kayewangan. Jawata ing sithik pangudal-udal Sang Hyang Pikulun Bathara Narada, ya Sang Hyang Kanika Putra, ya Sang Hyang Kanika Resi, ya Sang Hyang Watek Resi, ya Sang Hyang Resi Nggana. Sampun kepareng lenggah jajal kelawan Sang Hyang Manikmaya. Sang Hyang Bathara Narada mengkeraken atmat janing Sang Hyang Guru ingkang angka catur. Jawata ing Slendra bawana Sang Hyang Bathara Indra, ya Sang Hyang Surapati, ya Sang Resi Upadya mengkeraken dewaning pepati Sang Hyang Yama Dipati ing jawi handir blabar
Sanggan ingkang samya gantung sebo para Jawata, para Hapsara, para Hapsari, dewa dewi begambir mlebar yayah samudra datanpa tepi. Jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datanpa sela. Parandene mangke tidhem madaning Bali Martya Kundha Manik sami ngentosi sabdaning Sang Hyang Bathara Guru. Dados sakule mangke kawis tingal Suwara guntur jebalegur ing akasa kajena bilih Sang Hyang Manik Mayarsa medhar pangandikan Gajaka mangono jeneng pangandika Sang Hyang Bathara Guru ingkang dereng kababaring lisan. Ajwalaju sangayu palungguhan ulun Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra sawetawis lunggah wonten ing Bali Martya Kundha Manik ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasgan panakrami sarawuhipun Kakang Resi Narada Kakang Kaneka Putra wonten ing Kayiwangan Suralaya. Kakang kencang warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe kawula nuwun inggih Di tansah pinayunganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ing Raka Sidik Pangudal-udal saha asung paskanipun Adi Pramesti Bathara Guru sampun kula tamyak kaya bombong raos sing manahipun ing Raka namung kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing Raka ing Sidik Pangudal-udal mugi katampi paduka Adi Pramesti Bathara Guru ing Suralaya Adi Manikmaya kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manah. Kakang Narada mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah Kakang Resi Kaneka Putra kula non sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal dinten sak mangke menika Di Kakang Narada kasinggihan Bathara Indra padha prayoga nunggonira ngadhep ngarsa ulun. Bathara Indra kawula nuwun ulun mboten nanggal setunggal menapa anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Manikmaya namung ingkang putrapun Bathara Indra kepareng ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi Pukulun sembahan kula Rama Pukulun Jatimurti pengayoman kula. Yaya Indra ulun tampa. Akarya bongbong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paribik. Dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula Pukulun. Yama Dimati prayoga nanggonira ngadhep. Atmaja ilun Yama Diwati. Nun inggih Pukulun. Mboten kirang prayoga anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Hyang Adi Pukulun. Namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Hyang Adi Pukulun. Iya Yama Dipati ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana lan tatanan sangganing para Hapsara Hapsari, para Jawata lan para widodari anggone dina samengko ngabiyantura ning ngarsa ulun. Aja nganti ana ingkang padha saur manuk jeneng ulun diambabarake wigati ning pepanggihaning para Jawata ning Bali Martya Kundha Manik iki Yama Dipati menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Pukulun sembahan kula Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra punami Di mesti kemawon adamel kaget sotaning penggalih Kakang Narada krana miturut petangan dinten sak mangke menika sanes dinten pepanggihanipun para Jawata. Ewadene kula ngrawuhaken dhateng Kakang Resi Narada wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Kakang Narada, perkencang warudayang Pak Pong. Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Mestinipun mekaten akarya kagyat araos sing manahipun ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal. Dene dinten samangke kula katimbalan dening paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila anggen kula bidhal saking ing Sidik Pangudal-udal ngantos kadhi kula jangkao enggal prapteng ing kengkal jangka mekaten Kakang
Mboten wonten ceceking raosipun ingkang Raka Sidi Pangdal-dal. Kejawi namung kepengin sanget enggala daya-daya kula nampi dawuh pangendikaanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Resi Narada mekaten Kakang. Inggih. Mila ingkang Raka tumuli ngangkulaken jangga nilingaken Karna nedya midhanget sabda tama paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Pepanggihanipun para Jawata menika ngrembak perkawis menapa? Mugi hamba Barana ingkang sejati di. Inggih. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Mbok menawi sampun pinten-pinten dangunipun kayiwangan katingal tentrem, ayom miwah ayem. Lenggahing para Jawata katingal jinem. Nanging wonten pinten-pinten candra menika wonten daya panas ingkang sumundul wonten ing Awiyat. Kakang Narada, panas menika saking dayanipun menapa? Dalah. Nuwun sewu, Di. Janipun menawi menawi perkawis menika mestinipun Adi Guru mboten sisah perlu ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Cukup catur netra kalawan ingkang Raka Sidi Pangdal-dal. Langkung-langkung pandangan paduka menika tumrap kula mujudaken bab ingkang aneh. Sababipun menapa? Lho, panjenengan menika dados nalindranipun para Jawata. Mestinipun saged mangertosi dhateng mubah musi ing para titah sampun ngantos kajalma menungsa wantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara ingkang sumundul wonten ing Awiyat kemawon panjenengan dadak ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata mboyongi dhateng sowanipun ing Raka Sidi Pangdal-dal. Kakang Narada, punapi? Kakang Narada menika kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada. Tumraping para titah Kakang Narada menika pujangga. Pujangganing kayiwangan menika Kakang Resi Kanika Putra. Mila nadyan kula sampun mangertos niat manah kula namung jumbuhaken dhateng menapa ing sampun paduka badhe dawuhaken menika mangke angka kalih boten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman. Teka kula ingkang ambatang cangkriman menika pribadi Kakang. Mila monggo kula ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Jatimurti Kakang Narada. Alah iki. Menawi sampun ngaten menika kula mboten badhe wantun matur. Jenyatanipun sampun dipun dawuh dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih to. Menawi jenengan menika dangu babakan gara-gara wonten ing Kahyangan Suralaya menika istripun mboten wonten lemah sangar kayu aeng ndadosaken panas sumuk sundul Ngawiyat menika babar pisan mboten wonten pandhita ingkang mesu budi tapa brata semedi menika ugi mboten wonten miwah mboten wonten jalma ingkang kekiyatanipun badhe nglangkungi dhateng pangwaosipun para dewa menika ugi mboten. Inggih Kakang, lajeng menapa? Menawi mboten lintu lho, menawi jumbuh kaliyan penggalih Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sumuk ing kayangan menika dipun sababaken krana moganipun titah pujangkara inggih wayah paduka panengah Pandhawa anggenipun nglampahi tapa kumambang wonten telenging samudra. Lah menika ingin dadosaken sumuk kayangan cocok menapa mboten Di? Handra ingkang Puswitarum kasiliring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya
Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng nyata mboten geseh kayan menapa ing sampun kula sumurupi Kakang panjen sampun sawetawis wekdal Arjuna wayah ulun ing Madukara alampah tapa ngambang wonten tengahing seganten menika ngandadosaken sumuk satemah kathah para Jawata para widodari ingkang samya nungsang kuyang numbuk bentus mboten betah nampi hawa panas ingkang timbul saking menapa ing ngatindaken dening wayah ulun pun Arjuna Kakang Rada. Alah ngaten cocok. Panci sawetawis wekdal kula piyambak ugi boten badhe betah mapan wonten ing sithik pangudal-udal. Krana daya kekuwatanipun Janaka anggenipun alampah tapa menika wah ngedapi-dapi sanget. Mergi menapa dijasaripun Janaka menika ya satriya. Pancen pitataning para jalma Janaka menika satriya kok satriyaning jagat. Menika sampun sedaya sampun buktekaken angka kalih anggenipun tulus nglampahi tapa brata prihatos manekong semedi maladi hening namung siji ingkang pinandeng inggih menika nyuwun nugrahaning Hyang Mahanasa nugrahaning dewa ingkang badhe katampi dening anak putu kula pun Janaka nuwun sewu Kakang nggih menapa Jawata badhe matedhakaken kanugrahan lho panjenengan kados pundi ta panjenengan menika dados nalindraning para dewa kok malah supe babagan perkawis menika di nuwun sewu ganeping cahyaning rat inggih menika wahyu ning kanalindran menika ugi kedah nampi wahyu namipun Purbaningrat wontene Purbaningrat menika wahyu lelananging jagat lan curing bawana sinten ingkang nampi wahyu Purbaningrat menika kala wau inggih menika kesampun tinuding dening para Jawata dados lelananging jagat lan curing bawana pitataning para jalma mangka nuwun sewu menawi dipun penggalih menapa katindakan dinipun Janaka menika sampun trep sampun pas jernyatanipun mboten wonten tiyang kang saged ngungkuli dhateng pangwaosipun Janaka kula nuwun sewu mboten ateges kula menika ngremehaken dhateng kekiyatanipun para dewa Janaka menika menawi sampun kurda sinten dewa sing iso ngimbangi kekuatane Janaka mboten wonten Jabing ratri paring dawuh ing reh menapa kemawon Janaka menika temtu unggul jagat menika mboten wonten tiyang kang kebagusanipun ngungkuli putu kula Panengah Pandhawa pun Janaka mboten wonten nganti persasat separo jagat menika kebagusanipun dipek kalih Janaka piyambak menika angka setunggal kasekten pundi tiyang saged ngungkuli kasektenipun Janaka sampun marambah makaping-kaping Janaka menika nampi pusaka kadewatan mongko pusaka menika ampuh kagila-gila saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru piyambak lan sakatahing para dewa ugi sampun maringi pusaka dhateng pun Janaka kathah sanget inggih mboten wonten satriya lumahing bumi kureping langit ingkang ngungkuli dhateng pangwaosipun Si Arjuna menika kala wau inggih Kakang menika bab pusaka samenika bojo inggih garwanipun Janaka menika bojonipun Janaka menika inggih kathah sawetawis tiyang ingkang sami nyebat yen Janaka menika wong lanang tukmis menika petanganipun petangan ingkang lair kemawon sababipun menapa Janaka menika rabi dhateng satunggiling wanita menika mboten dipun petang perkara ayu karo mbotenipun menika mboten ning Janaka ngrabi wong wadon menika dipun tintingi wong wadon sing dirabi Janaka menika kedulungan wahyu menapa mboten ingkang saged ngunggahke derajating wong lanang menapa mboten nek wanita menika kala mau kedulungan wahyu Janaka tentu boten badhe kantun nglamar dhateng wanita menika kala wau dadi ora sembarang wong kaya Yamadipati kuwi. Wong rada niku napa e, Wong? Ora eneng wong apa-apa kok disangkut pautke. Iki mengko contoh kaya Yamadipati. Inggih. Ngono? Ngaten menika dados menawi Janaka menika nyuwun wahyu lananging jagat nami Purbaningrat menika sampun sak trepipun. Inggih Kakang, inggih. Mila samangke kantun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi?
Anggen paduka badhe maringaken wayu menika menapa sampun dipun tintringi babagan perkawis Arjuna anggenipun alampah tapa ngambang wonten telenging samudra menika kala wau menawi saestu Janaka menika sampun trep lan sampun pas nampi wahyu saenipun tumuli dipun tedhakaken wonten ngarsanipun putu kula pun Janaka kaparingna dhateng panengah Pandhawa sabab menawi ngantos kedangon kekiyatanipun Janaka anggenipun alampah tapa menika mangke saya dangu mboten saya mendha ning saya ageng lho Di saya ageng andadosaken gara-gara ingkang kakung ageng ing tumandhak wonten ing Kahyangan Suralaya inggih Kakang Narada kasinggihan sabda pangandika Kakang Resi Kanika Putra ha inggih malah sak mangke Kakang gandeng kula sampun mangertos tuwin Kakang Narada sampun paring dawuh sinten titah ingkang sampun nampi wahyu cahyaning rat peranganipun purba sejati inggih menika wahyu ning Kanalindran ugi kedah nampi lan bakal nampi wujuding wahyu purbaningrat kinarya jangkeping kanugrahan inggih menika wahyu lelanging jagat lan curing bawana Kakang lajeng menawi tetela mekaten malah sak mangke Kakang Narada kinarya paseksen bilih dinten sak mangke sampun boten wonten titah ingkang pantes nampi wahyu purbaningrat kejawi namung wayah kula panengah pun Arjuna inggih Janaka ing Madukara ingkang sak mangke sampun alampah tapa ngambang wonten telenging samudra gandeng sampun tinumbas sarana tapa saha prihatos tegesipun sampun jangkep menawi titah menika nampi kanugrahan samangke kula pribadi ingkang badhe maringaken wahyu menika dhateng putu kula pun Janaka sarana anggen kula mrepeki papanipun Janaka alampah tapa wonten tengahing samudra menika Kakang Narada menika prayogi supados enggal padhang kawontenanipun jagat Di sigra-sigra yen permana kanca sigra ngragen awang sesangka nalendra marwa sing sang katri gumulung mangrempak ing wadya kurda kura reka kiri ro nanggono magawe gelari wang-wang Didemadyaning Bali Martya Kundha Manik papan pepanggihanipun para Jawata nalika semanten midhanget sabdanipun Iwang Pramesti Bathara Gringkeng pungkasan dinampi Iwang Pikula Narada satemah tintrem madyaning pasewakan Kayiwangan Suralaya datanana ingkang mubah datanana ingkang musik nadan gegodhongan taleng obah samirana kaya ora lumaku awit kaperbawan sabdaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kedadak ana hawa sumuk ingkang sundul ngawiyat satemah katingal gresah gresula sangganing para Jawata anyarengi sawanipun dewaning panggoda pangrencana Sang Hyang Pukulun Pandya Bathari Durga nyerbebeh pindha sata matarangan karya cingak sangganing para Jawata ing samya sumurup kanca piyak ana daya ana titah munggah ning Kahyangan kanca wenehi dalan
tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Mastu Rama Sidam sekaring bawana langgeng gawe kaget penggalih ulun ora pangling iki kaya permoni ingkang sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun Bathari Durga padha raja saprapta kita Bathari Durga sode selikur dina menawi pasang Kalimantabi tinepi ing lodone dumawahing tawang towang bukulun sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi pun Bathari Durga tadah wadana anggen kula sowan mongko tanpa taliwara dhateng paduka Hyang Adi Pukulun keparenga kula ngaturaken sembah sumangga meng mabekti kula kunjuk Pukulun ya Durga Lun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat pariben dayanana ing kasantosan Hyang Adi Pukulun kencang warudayang wah mula kemrisik tanpa kanginan Durga sowan inggih Pukulun Rada wah ngene ngapa lha padha raja saprapta kita Durga tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sowan kula bekti kula kunjuk Pukulun ya arep ngapa saiki kok menor-menor le dandan Durga kok beda karo adat sambene kok nganggo kebayak biru nom barang ki arep ngapa saiki inggih wonten wigati Pukulun ya aku wis ngerti aku iso gagapi neng kabeh mau ana lambe ati kita wis mangsa bareng matur marang Adi Prawesti Bathara Guru kang dadi sedya kita permoni inggih Pukulun ngestakaken dawuh Durga kula wonten timbalan ing dawuh apa ta sebabe dene jeneng kita suwan mongko tanpa ulun timbali Bathari Durga ingin sepisan ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun dene tunggap angka kalih sowan kula menika wale-wale menapa Pukulun estunipun namung badhe munjuk atur ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun sampun sawetawis wekdal putra panjenengan inggih menika pun Dewa Srani menika tansah muwun wonten pangkonipun ingkang Adi pun Bathari Durga Dewa Srani nangis ana ing pangkon kita inggih apa ta sababe dene atmaja kita Dewa Srani nangis ana ing pangkon kita kabar sampun sumebar bilih paduka Hyang Adi Pukulun menika badhe matedhakaken wahyu Purbaningrat inggih menika wahyu laranging jagat lan curing bawana pitataning jalma tumuli Dewa Srani laku semanten munjuk tersanipun ingkang rayipun Bathari Durga bilih gandeng piyambakipun menika putra paduka gandeng piyambakipun menika putranipun Sang Hyang Bathara Guru kula ingkang lairaken dhateng pun Dewa Srani mila Dewa Srani nggadahi pemanggih bilih ingkang pantes lan trep minangka dados laranging jagat menika namung putra paduka pun Dewa Srani mila tumuli nyuwun tulung dhateng kula supados munjuk dhateng paduka Sang Hyang Jagat Girinata supados samangke tumurun wahyu Purbaningrat menika sampun ngantos tumurun wonten titah Madyapada kejawi dhateng putra paduka pun Dewa Srani malah sumpah prasetyanipun Dewa Srani menawi mboten saged kedunungan wahyu Purbaningrat piyambakipun badhe wirang bebarang gesang wonten ing jagat
ing atasipun putranipun Sang Hyang Bathara Guru teka mboten saged dados lananging jagat lan curing bawana mila badhe dipun entengaken pejahipun pukulun ngandel ora angrele dandan mlidit ngono guys mesti duwe penjaluk ngono Bathari Durga inggih pukulun mila tumuli kodeng raos sing manah kula jernyatanipun kula menika ibunipun panjenengan menika sudarmanipun dateng sinten malih dewa sanes rambat kejawi namung kalian kula lan Kamduka Hyang Adi pukulun langkung-langkung panjenengan menika dados dewaning para dewa mbok menawi saged miradati kodrat tumurun ing kanugrahan menika dipunewahi sumados manjing angganipun pun dewa srani menapa inggih Paduka menika badhe mentala nyumurupi kuwandhanipun putra Paduka piyambak menawi boten kelampahan inggih menika nggayuh wahyu Purbaningrat menapa panjenengan badhe mentala nyumurupi risak ing manah kula kecalan dhateng anak kula piyambak inggih menika putra Paduka pun dewa srani menawi Paduka Hyang Adi pukulun boten paringaken Purbaningrat menika dhateng pun dewa srani pukulun Durga kula wonten paring adhawu ora kok jeneng ulun bakal lowol sarta anggrundel maringake wahyu Purbaningrat nanging sejatine wahyu Purbaningrat mesti nadang dening para Jawata sarembug dudu dewa srani ingkang nampa nanging wayah ulun Arjuna Bathari Durga tobat samenika panjenengan menika kula aturi menggalih dewa srani menika putra panjenengan lah kok malah panjenengan menika ngawrataken dhateng pun Janaka wong liyan kebrayan cobi wong anake dhewe kepengin tulungan wahyu kok malah panjenengan maringaken wahyu menika dhateng pun Janaka menika wong tuwa cara pundi kula menika tak nyuwun pirsa waduh iki itu agres nesu ya wis ngono kuwi lah janji lakatan di ngatas-atas lho di ngatas-atas panjenenganipun nalendra para dewa panjenengan menika kedah saged lan kiat lair batosipun sampun ngantos panjenengan miyur mangke menawi miyur menika mangke perkawisipun namung alit nanging kula pamekaken kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan inggih Kakang Trada kula sampun mangertos boten perlu dipun emutaken panjenengan nika boten perlu dipun emutaken dos pundi nyatane panjenengan para durga nganggo kebayak biru nom ya terus netranipun rada ora jenak menika dos pundi halo ayo ora taya kowe pendak-pendak sing disawang nggon konoan-konan Durga iki ya pinter tenan kok radian Durga iki raine ra tek apik ning awake didandani dadi ya sing didak ya walah trondolo tenan nek raine pancen miring-miring ra karo-karuan nek pancen wale dandan ya mlitit tenan waduh bayak ya digoleki sing rada sesak kembene ya dirada sesak dadi wah wis kaya gejlik nerada iki upama ora kuat imane lho aduh di ngatas-atas Durga kula wonten paring adhawu wong gayuh wahyu mono ora kudu sambat kelawan wong tuwane nanging kudu nglakoni tapa brata kaya ingkang dilakoni dening Si Arjuna nggone tapa ngambang ana ing telenging samudra bat-bat dewa srani menika ugi saged tapa ngambang dewa srani ugi sagah nglampahi tapa wonten tengahing samudra kados Janaka tobat menawi saratipun namung kados mangkaten mangke kula utusan dhateng dewa srani supados tapa ngambang wonten ing segara kidul wonten ing Parangkusuma andel ora ayo iki mbok-mbokane kono kok dadi wis apal segara kidul ingkang ngendi ngono iki apal mangke kula badhe dawuh kantun dewa srani tobat wonten panjenengan saged maringaken wahyu Purbaningrat menika dhateng pun dewa srani mangadi pukulun menapa panjenengan boten melas dhateng kula menawi ngantos menika mangke kula boten boyong wahyu Purbaningrat tobat kula dugi wonten ing Dandang Mangore wonten ing Tunggul Malaya namung badhe nyumurupi anak kula sampun ngatang-ngatang dados batang pukulun Mastunomo sidam skaring bawana langgeng Durga kula wonten maring adhawu
Bareng sira matur ingkang pungkasan gegawangan ana ing padoning netra. Gegawangan wewayangan ana ing padoning netraning Bathara Guru nyawang kelawan kuwandaning Atmaja ulun Dewa Srani. Mula kang sangka kuwi ulun boya bakal mentala Durga, ulun boya bakal mentala. Yen to nganti Dewa Srani tekeng pati merga ora kedunungan wahyu purbaningrat kaya kang sira aturake kelawan panjenengan ulun. Mula kang sangka kuwi Pandya Betari Durga. Dina samengko kita aja nganti kuwatir. Ulun minangka dadi nalindraning para dewa, ulun pestheke lamun purbaningrat bakal dadi darbeking Dewa Srani. Lah ra tenan to. Wis mikir sik. Kencang warudayang pak pong kali cedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone. Waduh, Dedi, kula menika sampun tratapan. Kula ningali dhateng pasuryanipun Adi Pramesti Bathara ing sekawit tajem, ingkang sekawit mawa cahya pindhane Sang Hyang Candra. Nanging dugi panjenengan dharaturipun Betari Durga lah kok wah pasuryanipun abrit bergadak kados mekaten. Kacena sampun ical kabijaksananipun nalindraning para dewa inggih menika Adi Pramesti Bathara Guru. Ndahar dhateng aturipun ingkang rayipun Betari Durga. Kakang Trada. Cobi Kakang menawi dados kula. Atmajanipun Kakang Trada badhe nganyut tuwuh krana tiyang sepuhipun boten saged peparing dhateng atmajanipun. Menapa boten sinura ing jagat pinaya ing sesami ngatasipun Dewa Srani menika atmajanipun dewaning para dewa. Namung badhe nggayuh wahyu kemawon boten kasembadan. Lajeng wonten pundi dunungipun anak polah bapa keprada. Inggih menika leres anak polah bapa pancen kudu keprada. Nanging pradahe wong tuwa menika didelok polahe anak ora kok saben polahe anak dituruti, saben penjaluke anak dituruti, saben apa sing dikarepe anak dituruti menika wah anak sampean mengke sasar susur tumindake. Terus duweni watak adikang adigung adiguna dumeh putraning dewa. Lah terus duwe watak sombong. Lah menika iki mboten sae. Gaya menapa-menapa menika kenging, gaya menapa-menapa menika kenging ning ya budidaya. Sing jeneng bocah menika aja diugong tansah sumendhe dhateng panguwasaning wong tuwa menika ampun ning diajari supaya bebodro dhewe. Supaya madheg ana ing sikile dhewe. Sesuk nek sampeyan wis ora dadi nalindraning para dewa, sampeyan wis lengser saka Suralaya, sampeyan ora duwe kekuatan. Anak sampeyan sing kegoke wong tuwa, sampeyan sing ketekuk-tekuk, Di. Sampeyan sing rekoso. Bila dinten samangke mangga ta sampun ngantos panjenengan lajeng malih tinggal maringaken wahyu purbaningrat dhateng pun Dewa Srani. Janaka menika nembe tapa? Janaka menika nembe tapa? Menawi ngantos Janaka mboten trima anggenipun tapa mboten pikantuk wujuding wahyu lananging jagat lan curing bawana nami purbaningrat. Menawi ngantos Janaka minggah wonten ing kayangan ngamuk das pundi? Menawi ngantos Janaka ngamuk wonten ing kayangan kula mentala nyirnaken Janaka. Welah Janaka dipun pejahi, kula pejahi Kakang. Wah, dalah anggap Janaka ki radi sedulur. Janaka pecah Pandhawa menika antiga sak petarangan bebasanipun pecah setunggal sedaya badhe labuh, mukti setunggal sedaya badhe ngraosaken mukti. Ngoten? Nek Janaka tekaning pati mongko kabar sumebar warata sak indenging jagat. Tumuli Prabu Puntadewa, wayah kula pun Puntadewa mboten trimah minggah wonten ing kayangan. Puntadewa kula pejahi, wedan. Puntadewa mboten sampun dipun pejahi nggih ora trima Werkudara. Werkudara menawi badhe mbelani Janaka tetep kula cemplungke kawah Candra Dimuka. Wah, pancen bekese Durga ki racun tenan kaya. Wah, lah kok dadi iso malih paning kalih Wang Jagat Giri Pratingkah nganti kaya ngene kahanane. Nek kula sedewa minggah ngamuk dhateng kayangan, kula pejahi babar pisan. Ha nggih, monggo menangan. Ning kula aturi inget, Pandhawa menika ana sing momong. Sing momong Semar Badranaya. Kakang Semar munggah wonten ing kayangan. Ayo. Ora taya kowe. Arep muni pripun? Mang pejahi lengane akeh. Ayo. Sengara mati. Ismaya Kakang Semar niku dipateni ora iso wong bar dices. Ayo,
Pripun samangke panjenengan kedah menggalih. Durung mengko nek Semar nggawa anak-anake. Wah, kayangan menika repot. Dewa nggo jak-jakan Ponokawan Gareng Petro Bagong mongko Bagong nesuling uyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon kayangan pesing sak nggon-nggon anggere dewa liwat kok buntet irung menika ya ora ana. Ayo cobi kula aturi paring dawuh. Wah, langsung nalika kok ngaten to, Di. Monggo ta samake kula aturi menggaling kelaku permati. Panyuwunipun Dewa Srani menika dipun tampi. Ning kedah Mas Mesuraga ngasah budi srana tapa brata prihatos kados Janaka. Sarang-sarang prihatos kathahing titah sami prihatos sinten mangke ketampi prihatosipun inggih menika badhe nampi kanugrahan wujuding wahyu purbaningrat. Mboten kok lajeng dumeh kula warga terus diwenehi wahyu sing wong liya disingkirke. Panjenengan menika mboten nindakaken peperintahan ingkang nami dana siasat utawi sinebut sama beda dana denda. Kayangan menika patuladaning para titah lho, Di. Kayangan menika patuladaning para titah inggih gesamutring Madyapada. Nek dewane wae sasar susur tumindake, kaya ngapa-apa kal gawene titah ning Madyapada. Mboten kanten-kantenan, padha nungsang puyang, ngudel bingung, numbuk bentus. Dipun midhangaken. Inggih, Kakang. Ngertos mboten? Inggih, ngertos Kakang. Nek ngertos syukur. Sampeyan kula nyuwun dawuh. Wahyu Purbaningrat menika badhe dipun paringaken Janaka menapa dipun paringaken Dewa Srani. Tetep dateng Dewa Srani. Wah, trondolo iki. Tak kira dikandhani iki nek meneng wae iki nek gatekke jebul. Wah, wis ora owah. Matur sembah nuwun Bu kula. Telek. Mung muni matur sembah nuwun kok cangkeme tekan kono-kono. Merot-merot anggepe ulun kepencut karo kowe. Ora wae. Sing kepencut karo kowe ya mung Adi Pramesi Bathara Guru kuwi mergo ora ana liyane. Anane ya mung kuwi wae. Pun ngaten? Inggih. Tetep badhe kula maringaken pun Dewa Srani. Oh, nggih, menawi ngaten nggih, mboten dados menapa. Kula ngemutaken sampun mboten dipun dahar. Monggo dipun lampahi kemawon. Ning kula aturi anget hukum ing jagat menika wonten sekawan perkawis. Hukum alam, hukum adat, lajeng hukum negari, lajeng hukum karma. Hukum ing alam menika panasing srengenge. Sakmangke titah saged nduwa panasing srengenge sarana damel griya supaya ora kepanasan tegesipun saged dipun wakilaken. Hukum adat upamane ana wong sing kepengin anake dirabi karo wong sing iso nehi tukon nganggo emas sak gentong, mboten perlu emas mujudaken emas sing sak gentong menika mboten. Namung cukup supe utawi menapa kemawon dipun lebetaken gentong menika sampun lebetaken emas sing agengipun sak gentong menika saged dipun wakilaken. Hukum ing negara samangke menika ugi saged dipun wakilaken waton duwe dhuwit tur iso omong luar saka pandhawa. Ning hukum karma, hukum ing tumindak sapa nandur bakal ngunduh. Sapa sing utang bakal balekake, sapa sing nyilih bakal ngulehake. Menika badhe tumanduk dhateng Paduka Adi Pramesi Bathara Guru. Menawi kula matur, hukuming karma sapa nandur bakal ngunduh, sampeyan aja pisan-pisan ngendika ditebaske. Kula mboten seneng. Kaya ngoten niku kula mboten seneng. Niku maido dhateng Saloka tembung Jawa. Menawi Adi Guru menika minangka dados bintang tamu, monggo. Nanging Adi Guru menika natos dewaning para dewa, mboten kenging ngendika ingkang sakarsanipun pribadi. Iki ngaten Didi. Pun, monggo menawi boten paringan Dewa Srani monggo. Ning kula wiwit dinten menika kula medal saking rombongan dewa. Lho. Kakang Narada badhe medal saking rombongan dewa. Inggih, tegesipun kula mboten ajeng dados dewa. Kula mah dadi dewa. Tinimbangane kula ibarate ora mangan nekane gabul pulute ora tumindak ala ning kecipratan alane luwung kula mudhun wonten jagat ora dadi dewa. Kadewatan kula caosaken, pujangganing kadewatan kami tuaning dewa kula caosaken Datu Paduka Adi Pramesi Bathara Guru. Kula sampun boten kepengin dados dewa. Nggih. Lajeng Kakang badhe dados menapa? Sakarep kula niku dudu rasan sampean. Kula ajeng dadi napa niku sakarep kula. Lajeng Kakang nyambut damel menapa wonten ing jagat. Wah, ngece. Kula niku ndang jaipong ya apik.
Ajeng ngedeke campur sari. Campur sari tuna budaya. Pira-pira ditampani, pira-pira tampani. Tuna budaya. Wah, tuna budaya. Penyanyine golek sing umur nyewidak. Sing wis blawur delok dhuwit. Dadi kae sithik-sithik do meneng seneng era jama-jama. Wah, gayeng tadi titah mani dadi dewa. Dadi dewa kok kean peraturan. Mangan kudu pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala. Ngombe kudu banyu kamandanu, banyu amerta. Neng jagat kepenak banget. Ngombe apa-apa iso. Sak seneng kula pokoke. Mangan ya sak penake dhewe ora padake. Genduren ya kena. Tonjokan ya dipangan pokoke ning jagat niku sareng ngremenaken mangane dadi dewa ning pakartine elek. Sampun kula nyuwun pamit. Kakang Rada sampun mekaten mboten. Kula nggondheli Kakang Rada. Kaya yange digondheli. Mboten pokoke pun tasih maringaken purbane dhateng pun Dewa Srani, kula ajeng mudhun wonten jagat. Kakang Rada mboten kenging dipun imutaken. Mboten, kula sampun dados keputusan kula kedah dados titah. Ngaten Kakang, mangke mangsa kula padosi. Mboten ajeng nemoni sampean. Panjenengan dewa sing elek. Dewa sing pakartine sasar susur tumindake. Tumindak sampean niku nglepeti dhateng pakartine dewa liyane. Ketara Bathara Indra, Bathara Yama Dipati, penyarian Sambu Brahma, sanesipun sedaya nderek elek merga pakarti sampean. Bu kulun sampun ngantos panjenengan mangro tinggal lho Bu kulun. Tetep kagem pun Dewa Srani. Iya Durgaja kuwatur. Inggih. Nyuwun sewu Bu kulun menika sukunipun wonten semutipun. Semut cekel pangan kono. Rumangsa kula ngedir-dirke. Iya bola-bali anggere Durga tekan kayangan mesti rusak, Durga tekan kayangan mesti rusak. Kakang Rada sampun tindak wonten pundi-pundi. Mboten sampun di. Kadewatan kula pasrahaken kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Majapahit. Pun ampun digoleki Bathara Rada. Nek ana apa-apa mang tanggung dhewe kula mboten melu-melu. Tadah wadana pukulur ngantos kayuwangan kados mekaten awit dipun sababaken saking ngatur kula ngantos panjenengan kecalan Iwang Pikula Narada ingkang mandhap wonten ing Janaloka. Durga kula wonten maring dawuh kabeh mau katandha saka gedhening rasa tresna ulun lawan jeneng kita. Menapa inggih mekaten lho Bu Kulon? Wong kula menika wujudipun sampun ngados mekaten. Panjenengan kok paring dawuh bilih tasih tresna kaliyan kula, wong nyatanipun kula menika sampun wujud raseksi, papan kula pun mendandang mangure. Panjenengan tasih paring pangandikan kados mekaten. Durga, kula wonten dawuh. Nadyan kita wujuding raseksi nanging panyawang ulun tetep kadidene kaya Bathari Umaduk nalika semana. Iso Bathari Durga. Wes obat telatapan. Ati kula telatapan. Menawi panjenengan paring dawuh mekaten menika pukulun. Iya, Durga iya. Kang wis ya wis. Saiki Dewa Srani bakal cinadang pikantuk wahyu purbaningrat nanging ulun njaluk aja nganti kawistara. Dewa Srani dawana tapa ngambang kaya dene Arjuna. Bathari Durga tansah marpamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi
Sumimpen telenging kalbu Batobat menawi caranipun mekaten menika kala wau panjenengan ugi badhe mejahi dhateng putra piyambak. Lho, sababe Dewa Srani menika mboten saged manjing telenging tirta utawi mboten saged manjing telenging samudra. Tertentu badhe silem wonten telenging samudra pukulun. Bathari Durgaja kuwatir saka gedhening tresna ulun kelawan jeneng kita. Dewa Srani ulun paringi ngampil titian ulun Lembu Andini. Lembu Andini ingkang kinarya srana tapa ngambang ana ing jroning samudra. Patobat menapa menika saestu? Iya Durga. Aduh pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Dawuh Lembu Andini wis ulun dawuhi supaya manut kelawan pangrekita. Nanging aja mbok gunakake sing werna-werna jalaran iku kelangenan ulun lan titian ulun. Inggih pukulun. Kanthi sarana Dewa Srani nglaku tapa ngambang nitih Lembu Andina ning tengahing samudra. Tak kira Dewa Srani ora bakal kesilem jroning samudra. Mekaten pukulun, ya. Wis kebat ki lho bali ana ing Dandang Mangure dawuh marang Atmaja ulun Tunggul Malaya supaya enggal nindakake apa kang dadi dawuh ulun Pandya Bathari Durga. Batobat nyuwun pangapunten pukulun, nyuwun pangapunten. Tasih wonten raos kuwatir salebeting manahipun ingkang ngrayipun Pandya Bathari Durga. Bab ingkang kepiye? Krana Janaka tasih gesang. Tegesipun Janaka tasih mapan wonten ing telenging samudra alampah tapa ngambang. Mila mboten lega rasaning manahipun ingkang rayipun Pandya Bathari Durga menawi Janaka dereng dumugi ning Bejak. Monggo mejahi Janaka menika angel dipun jangka pukulun kula nyuwun senjata saking paduka ingkang sakalangkung ampuh. Samangke saged dados sarana pejahipun Arjuna pukulun. Yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran, yen nuntuna wong aprang kasangsaran. Sapandurat kendel Sang Hyang Pikulun Jatimurti nalika semanten midhanget aturipun ing ngrayi nenggih Pandya Bathari Durga sami sakala ical saking paningal icaling Sang Hyang Jagatnata wonten wujuding jemparing keng murup bedore kagiat nenggih Sang Hyang Pikulun Pandya Bathari Durga. Pepindhan pukulun dene jenengan dika Hyang Adi pukulun sampun kepareng wujud jemparing kados mekaten dados sarana anggen kula samangke saged mejahipun Arjuna pukulun. Ya Durga ulun gawanen lan lepasna lamun kita wis weruh si Arjuna apa dene utusan kelawan si Dewa Srani nggone tapa ngambang supaya nyaketi papan
tapaning Si Arjuna lamun wis caket Dewa Sraning lepasake panah ing kedadian saka ulun. Yen lumrah Janaka ora bakal kuwawa lan ora bakal kuat nampa kelawan jemparing mesti bakal tekaning pati. Aduh, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Prangaten kula nyuwun pamit. Mandhap wonten ing Janaloka mrepeki anak kula pun Dewa Srani saha nganti datepun lembu antini miwah paduka pukulun ulun gawanen babar pisan Durga. Nun inggih ngestaken dawuh paduka Iwang Adi pukulun. Dedali kedunya kaleweran kenter mungging samudra laya kenter mungging samudra laya kencang warudayang pak pong bola ngali cedhi sapa sing gawe es bola bali anggere Durga sowan ning kayangan mesti gawe rusak gawe geger ya mung gumonku iki lho monggo Iwang Prabu Bathara Guru iki bola bali kelimput marang aturing Betari Durga ning kaya ora kapok-kapok dalala jebul godha sing abot dhewe iki pancen bener ngendikaning para sepuh ya kuwi brana picis derajat pangkat ingkang abot dhewe ya ming gebyaring wentis kuning. Mas jan anggere Durga sowan mongko nganggo rok jin. Disuwek nggon tengah kae wah le timpuh sajak rada dijek-jekke ngene iki. Bathara Guru terus dewa kaya iso kilap. Wah wis. Monggo ulun iki wis pendak-pendak tansah ngemutake kelawan Iwang Prabu Bathara Guru ning semune wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Ya. Narada ora bakal mingko. Minangka dadi dewa ingkang tansah jejeg lakuning Bathara Narada. Yen Iwang Prabu Bathara Guru ngewangi karo Dewa Srani ngene bakal gayuh wayu purbaning rat. Janaka ya mesti bakal tak rewangi, aku ora bakal mentala yen ta putuku. Si Arjuna anggone wis padha nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra pirang-pirang sasi suwene. Lah kok banjur tutur ketawur ora entuk apa-apa iki ya jenengane muspra ora tanpa guna to. Si Permadi kowe aja kuwatir ya Janaka. Putuku Cah Bagus nggih Arjuna, tetepno pangestimu sapa bener bakal ketitik, sapa ala mesti bakal seleh. Wis to percaya kalawan panjenengan ulun. Ulun ingkang bakal tansah ngayomi lan jeneng kita. Tapa kita bakal digodha karo wong-wong sing watak angkara budi candala. Kowe aja kuwatir, aku sing wadur karo dulur-dulur kita. Aku ingkang bakal wadur karo sedulur-sedulur kita kabeh. Janaka, pukulun laturi kendel sahabat awis. Dikangkan Bathara Guru kan nyegat aku ngono apa piye? Apa dianggep Bathara Narada iki rawani gelut ta piye? Ayo. Pukulun. Lah iso rasa dadak kowe nganggo tata krama sing werna-werna. Kowe mesti arep nyegat karo Bathara Narada, aku teken bali ning Suralaya. Kowe diutus karo Bathara Guru. Ngono ta piye? Ayo.
Pukulun nuwun pangapunten. Panjenengan sampun nggadahi panyokra bawa ingkang ngawon kaliyan ingkang putra pun Yamadipati. Lho, lak terus apa? Kula nututi Pukulun menika nglimpe Iwang Pikulun Jatimurti nalika Iwang Pikulun Bathara Guru nedheng namataken utawi ningali pasuryanipun Betari Durga tumuli kula sumire saking pasuwanan. Kok ngono? Inggih, merga lair batos Pukulun menawi pakardinipun Pukulun Bathara Guru kados mekaten kula menika boten cocok, kula boten condong, ati kula boten mathuk lan kula boten sarujuk. Yen kowe ora sarujuk karepmu ngapa nututi aku? Kula ajeng nderek mandhap wonten ning jagat. Yamadipati, kula wonten dawuh. Wis tak pikir wae piye? Kowe iki dewa lho, ulun ya dewa. Ulun wis nyopot kelungguhan ulun minangka dadi dewa. Iki ora enteng. Apa kita sago ora dadi dewa? Mboten napa-napa Pukulun. Kula mboten dadi dewa, mboten napa-napa. Pemanggih kula sami kalian pemanggihipun Iwang Pikulun Rada. Tinimbangane dadi dewa mongko lethek gedhoane pakartine elek. Malah kula dadi dewa disuraki karo para titah wonten ing jagat isin nggon kula dadi dewa. Luwung campur menungso mawon teng donya malah kepenak urip kula nderek Pukulun Rada. Ah, wis entuk anggota siji. Sisonet, dadi grupe kowe ngegong ya Yati. Inggih. Ngestaken dawuh. Isa ta kowe? Inggih. Dede, nadeng tunggang ngono ya? Inggih. Aja nganti kleru. Inggih. Ya wis pokoke mengko mong 10 dhisik ditandangi ra dadak piye-piye. Inggih. Engko tambah ngono. Inggih. Nek pancen kaya ngono ayo medun. Ayo medun ning jagat kowe karo aku duwe kewajiban. Paring dawuh karo sedulure Janaka kabeh supaya aja nganti negake lan Si Arjuna. Merga Janaka iki nek tapa mesti ora pamit. Iki mesti Werkudara, Puntadewa, Kresna lan anak-anake kabeh padha bingung goleki Janaka menyang endi. Inggih. Lah ayo kowe karo aku goleki wong-wong kuwi. Dikandhani nek Janaka tapa ngambang ana ing segara gayuh wahyu Purbaningrat. Ning ana ingkang bakal gawe cilakaning Janaka ya kuwi ya Pramesti Bathara Guru. Mangke menawi ngantos dados kekeran geger ya ben pancen dijarak karo Bathara Guru niate arep gawe rame ya digawe rame sisan. Oh inggih ngaten. Mangke nek kula kalih sampeyan kadenangan kula kalih sampeyan sing wadul karo wong-wong Pandhawa ora usah wedi aku sing nanggung wis ta. Wis nek Bathara Guru nesu aku sing nandangi. Panjenengan wantun wani wae waton aku bener. Ngaten Pukulun. Iya nggih ya. Aku kusing bingung kula mangke nek sampeyan didukani wantun. Lah kula nek didukani lho wong iki pathokane bener ya Madipati. Wong iki nek bener iki aja wedi karo sapa-sapa. Bener iki werna telu. Inggih, napa kemawon. Bener tumrap awake dhewe, bener tumrap ing bebrayan, bener tumrap sing gawe urip. Menika werdinipun kados pundi? Bener tumrap awake dhewe iki urang bener tumrap ing bebrayan, bener tumrap awake dhewe. Bener bebrayan kuwi wah gingsir saiki iya sesuk ora, saiki ora sesuk iya. Ning bener sejati kuwi benere sing gawe jagat. Apa sing ditindakke iki dipasrahi karo sing gawe urip. Ngoten. Apa sing awake dhewe tindakake iki pasrahke karo sing gawe urip perkara bener karo luput iki pasrahke karo sing gawe jagat. Aja percaya karo wong sak pepadaning wong. Wong kowe ngono kuwi salah. Oh kowe iki ngono iki kleru. Kowe iki ngono iki dosa. Kowe ngono sok cemplung neraka. Apa kanggepe dhek iki ponakane sing gawe urip napa piye? Inggih Pukulun. Lah iya, pasrahke karo sing gawe jagat. Ling ngerteni sesuk nek awake tekaning pati. Agane kowe karo aku dewa ora iso tekaning pati ya ling ngerteni piye? Lah menika. Jane nek ngendika senengane dirungokke apik-apik kok tundone mandeg dalan. Lah ta wis pokoke dhewe engko dewa iki esuk ya bakal diadili karo sing kuwasa, percaya karo aku. Inggih. Arep dewa iki kena lara luputing pati nek Gusti maringake rampung nek dadi dewa ya ade bakal tekaning pati. Ngaten Pukulun. Iya. Inggih. Saja ge yo mudhune jagat iki dadi batin kok ora limbukan ki piye karepe? Mekaten Pukulun. Iya, wis ora usah kuwatir, ora kok limbukan ki iso dinggonke nek ndi-ndi. Arep
Apa sesuk-esuk wis arep kluruk jago kae nggo limbukan ya ora apa-apa. Nggih. Dadi wis ora dadak perlu bingung-bingung. Mekaten wae kebacut ngene kok arep kepiye meneh. Oh nggih. Engko gampang kok dipedhot dalan Panyamanyipati. Oh nggih ngestaken dawuh. Napa saenipun saderengipun mandhap wonten ing jagat nonton limbukan riyen mawon Bu kula. Lah kowe ndedet monggo njaluk lagu. Mboten. Nek ora ya ora sah kaya. Aku nonton limbukan Mas. Anggris muni dangdut aku pengen joget tua-tua jare. Rasane kaya pengen bergoyang ning. Ayo ya mati-mati monggo kula dherekaken Bu kula ngomong tekan kono-kono ndak ora prayoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.